mas. Gigi. Itu rumahnya itu dengan patenan kok mas. Itu rumah saya. Gunungku terus buat rempong sih ditakon ini kok yang sokepu. Mas, iya. Tanya ya mas, ya ibu. Itu utang kok kredit. Cash kok kredit. Besar. Orang orang memenuhi. Jadi iki ning ditakoni rupo rodiler. Takon omahe tanggane, omahe tanggane kono kae ditakoni terus nomor iki cerita tanggane ngedoke pin. Ha kok yo kepo. Utang apa? Kredit. Padha. Utang lunas. Sing ditakon iki kredit kok dule. Kurung mau beli kredit jadi terus si mentok ini cara tapi mekros atau lebih kan? Nah gila lah ayah telan dari sapin tadi ya. Kan tadi lianan sama ayah. Nah ayah dari sapin telan. Ya rem rempong tadi ngomong ya, ya. Itu tadi ya tetangga kita itu ya yang dekat tinggi-tinggian itu mengejutkan Ahmad ya. What? Ini mengejutkan. Biar utang lo ya. Terus ayo mungkin gak bayar kira cetok kok utang. Nah kayak udah rakwat bayar siku disi terapin terongos. Koma bora tanggane sing utang, tanggane sing nyaur, tanggane ku mau dijikut di saya sing promos, pit rugi ku kok sing takonis promos. Iki buntet kene ati kuwi L. Betul? Betul. Betul. Kamu kok nek wis muni ati ki elek, le pikir elek. Pit utang. Nyepelek Ilya. Gimana? Nyepel keli ya, ngilani wong iyo, bahkan yang ada tangga di senang sore. Panas. Ayo harus ngilani, aku udah jika disini darah promos. Aku gitu dulu dong, malah sampai promos-promos disini dong. Kamu kok di wong saya? Hei, sih. Tanggane kuwi tukowo sing duwe burung. Kok sik ditakoni wis menika nek rakwat aku sik diserah ngono. Akhire sanak ngono iki. Terus akhirnya gawe story. Aduh, Lur. Ana sing ge arep panas, Lur. Ya ana ge jajan pitne ning utang. Ya Allah. Iki selama ati kula jenengan kok ngene iki pikiran ati elek pikir elek. Awak iki akhire ketutup ora iso nyukuri nek ape Gusti. Allah. Yes. Iki gepit. Terus wis kemrompok ta gak serik ta? Akhire pinge dijajal. Ya dijajal. Dia tiga tulisan, kau pelatih lo macam, muni nyobi, ya sering lah sampai sering pergi. Dan kamu, neng muni nyobi, ya lah bersalus tapi, ambil jajan tak sering, es muni nyobi, es halus tak, lewat buat sampean, tin, ayo mbak, sampai terus main jump kita dulu kan. Lengos. Terus kita oleh lorong. Siji. Jadi iki kenyimpan perkara elek. Siji. Sering rosugai. Tau. Yes. Lekrong minggu. Sing sering iki mau. Jejerin dadani omah api. Wadah omah api. Mujur telo tegi kae tambahmu. Ha iki ayah bunda iki mau. Sing rada rempo iki kemropok meneh. Terus gari story. Hati-hati Lur. Ana sing ra beres.
iki lho dadi kadare wong sok ngene iki ana kenikmatan wong sing jenenge rezeki niku wis digaris karo Gusti Allah. Ana tanggane kowe niku kerjane kowe niku rapi rano iki kok deng rapi wis. Terus status hati-hati lho ana sing ra beres. Cek ra beres sapa yo sing gawe status kowe sing ra beres. Lho ngene kok. Iki mau ati kula jenengan sing paling penting ketika kula jenengan ngaji.